Hai, welcome back to my YouTube channel Queen Sainam Ratu Kicrik. Saiki lho enek sing njaluk reno-reno nang Sainem iki. Nem kenapa sih awakmu lek ngonten separuh badan? Nem mergo Sainem iki ora enek kameramen Cah, ora ndek kameramen. Urung mampu aku bayar kameramen deng-gendeng Kok iso-isone lo nyapo separuh badan. Lek bahas periclikan pancene ya separuh badannya apa to? Pengen eruh badanku full body ngono ta. Kan kadang-kadang nang YouTubeku kan sudah ada toh. Kan kadang-kadang sudah ada no. Sampai ngene. Aku ki gak ono tempate lho nang kene kamarku ndek omahe bosku ki lho sakmene wis. Iki sikilku tokorku, Iki sikilku nis awakku sakmene. Aku ki gak ono nggone ngesor iki momo siji ndetiku turu gendeng gak ono aku dengklu iki lemari kamar 2,5 meter persegi lho cuk kowe iki njalukmu ngadi-ngadi aku mau kon ngevlog pekekean ngene iki aku ki bingung iki enek kirike ha ngene iki lemari iki lek aku kon sak body sak mene ngene iki bodiku aduh sampai mancal iki bodiku sak mene iki terus arep mok kapakne iki full body iki full body iki pisan arep mok iclik kowe piye kowe iki wedok lho sananu lanang nggih akun wedok kok iso njaluk full body arep mok rabi iki lho hak mene aku ki kamare ki nangkring kaya munyok kabeh. Nem kowe lek ngonten ora ngadeg, live ora ngadeg, mek separo. Terus lawakku semene. Aku lho sampai bingung krengkangan deng-deng. Agak lain kok. Subscriberku ki agak lain kok. Terus aku mau kan ngapakne, Aku wis mek ngene tok. Lek bahas iclik iki kan ya umumnya separuh badan ini. Mau kira aku ki buntung ki sikilku ki. Iki sikilku. Mau kira aku ki buntung. Wes. Ojo aneh-aneh to cah. Kene ki sumpek-sumpek. Sumpek iki pengen ya piye ya jenenge wong urip ndek ati, ndek perasaan ya pengine enek sing menyayangiku dengan setulus hati yo ngono wong siki lek nganu lek ngonten ngene nang pojokan amben iki salah amben tingkat kon nyepil ning nganuku pisan ora turunku ora kamar iki 2,5 meter persegi kuwi cendela ya. Iki omahe Cino dudu omahku. Aku iki nang kene merantau ndeng-gendeng. Merantau cah. Merantau mau padak-padak nih. Pengen tak sepilne kamarku, mumpung barang-barang kurang tak paket nang Indonesia kaya susu babi lho, Rumangsaku mbok sing wajar-wajar wae to. Ojo sampai kancane kon ngevlog kon nangkring kaya kethek ngene iki Yes iki nganuku. Lah piye lho ngiki kirik turu iki. Lah sikilku ki ngene ra iso. Iki mek enek space ruang iki mek mungkin ora enek 0,5 meter. Gak ono 0,5 meter iki. Iki antara 20 cm. Rongga kenean ki mek 20 cm. Tak nggih ngadeg tok ngono ki pas berarti bokongku 20 cm. Wes bodiku ngene jebrot jebeber aku iki diet cah. Wes aja mok paido bodiku jebrot lah mobrot aku iki diet. Aku ki ndeng-gendeng wes ngono ae. Wis aja lali kentur, aja lali iclik adewe rakyat cilik. Hiburane ming iclik. Mungan. Kentu kita-kete ngono. Kok rumah aku sampai kancane kon ngevlog sampai kerangkangan penaan sampai penekan koyo ngene jan pekok iki.
selah-selah mido kiri aku kiri nesu iki. Aku ki lek levi bingung anggit ngucah lek edo njaluk 6 iki lho. Iki kena tekanan iki. Kene aku ki lho lemakku sing iki kok akeh cocok. Nang kene iki gak enek lemakku. Mek sebelah kanan iki lho lucu ya. Mbuhnya apa ya? Apa aku turune terlalu miring ini nggono ya? Apaan? Lho kan. Iki nek gak oke nemen. Didik. Ketekan biaya paling ya. Wis bene lah. Enek yo ngene kok. Kancane kok kon ngene sampe bingung petang keringan lek golek ukara. Do komplain aku ngevlog nganu komplain kok separuh badan live separuh badan padahal aku ki ya sering ngadeg mungkin sampean iki subscriber saya 6 baru gitu. Video-videoku oke sing mlaku enek sikile barang ki ya oke. Nek gak enek nang Queen Sainem official sampean subscribe aku ndek Queen Sainem channel juga oke nang kono. Aku adus gulung-gulung nang pantai. Terus aku nggawe video klip nang pantai. Iku enek kabeh lelek memang koyo vlog ngene iki aku yo gak ono kameramene. Ra urung mampu bayar kameramen ndeng-gendeng. So cuma itu wae. Sampai nangkring koyo enek to ngevlog nangkring koyo munyuk lha pancen aku nang rantau. Lek enek sing ngarani kos-kosan, ini bukan kos-kosan, ini rumah bosku. Memang ranjangnya tingkat, iki triplek. Enek sing ngomong 6 kowe kok koyo turu nang sor jembatan. Mana enek nang Hongkong jembatan iki. Oleh nggih turu. Lek wong Indonesia ya diusir kuwi. Nang ora enek nang Hongkong iki wong miskin entuk duit kon negara. Dadi ora enek sing sampe iso gembel. Lah enek sing iso gembel ngono kae sing ndelehne sindikat perdagangan uang ngono kae kon njaluk-njaluk. Lek ora ngono wong depresi, wong gila, ODGJ ngono. Ya sing ngene iki wis do puas burung aku sampai ya wis maaf kalau nggak sopan ya. Wis memang yo subscriber kuwi permintaannya aneh-aneh. Kon nangkring koyo munyuk. Lah wis memang Sainem lemu ya. Iki jarine aku Sainem meteng iki. Sing ngetengi wong akeh. Bapake mbuh ra karuan parane. Dancuk tenan subscriber kuwi. Wis ojo ngadi-ngadi yo. Lek pengen eruh aku full body sok moro nang omahku lho. Tak jak mendem. Wis ngono ndeng kerja.